되게 유부가 상황. Buka semoro tiba ke gagrak kurung aku kan nggih Mas nggih. Nggih, panjenengan. Kersane dibawane nggih bocah. Nggih, dipun bawane nggih. Kakang kawa hari-hari iki nek. Iki anu to gagak dadi lair iki ora gawe hari-hari. Dang yo. Haningkar haningku. Ada toprak to sing gagak. Yai garwanipun kakang. Yai garwanipun kacang, Yai. Kakang. Kakang mau kacang, kakang. Lah iya, kakang bakul kacang. Moro diagi kaketo marang pun kakang, Yai. Moro nyaketo gagal pun kakang, Yai. Inci kang, mas kamu badan kinangi sampun kapal. Cek aja lolong. Iki sing rungokne sing ora ngerti. Sing lanang kok gawanteng suarane apik bareng nyedak. Mutah-mutah. Aja meneh kok sing delok ra mutah. Wong anakku lah ngro ra iku gembrug-gebrak lho. Bener. Semabut. Enak. Bener bojo. Kowe wetane haningkar ningku. Neng jagat ora mulya kejaba mung sliramu kang dadi gegantilane atiku yayi mulo kang saka kuwi kang saket marang pun kakang apa panjalukku bakal tak turuti waten ora apa ono dhewe enggak nesu nesu to diwarai diwarai ya diwarai mosok lek marai kok duwa-duwa iman aku ya ora apal yo dhewe lo bocah kemiban malah cengengesan. Ya, enggak tahu ora iki. Aduh. Masuk iki wis kelakar jene. Apa? Sumpah kuwi. Kalian iki kene. Luwih kupah iki kok mung sok kok kaya ngono. Ngono lho terangane ra iki iki jan ora apa-apa dunia. Heeh. Dadi ra tau roh wong sing modele elek kaya ngene iki. Wis elek ngono. Iya. Aling sa amutan jam laku laku ya iya coba tuh sawangan ada yang pampan kono ada sesawangan sing endah yang dipeni di bagian di tipe berarti meripakmu PC gak sih sama nambahnya kaya api-api contohnya ini Taman Sari Taman Sari coba sawan sisi kono ono priagung sing padha mirsani yo jagat penontonnya katah enak berbulan banjol sing buyu yo akeh sing delok akeh sing nangga po arang-arang bergo saking larangnya tak kira sinten muni larang gak tabu aneh lambine ora nanggap ngelok nih ini kayaknya nah ini apa dulu gue kalau kentonnya bumatan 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 Mbak Lurah Karang Patian menawi rawuh salam hormat kula Mbak Lurah Pati Tresno tulus najane ku bok asmara iki lagune jan lima aku kelingan gak baca ndasmu lho iki lho sing nembang Mbak Lusi gorene cepet pindah kono kok ora apa-apa iya tiba-tiba gagal tulung aku mas ya kabelnya teko berat teko
orang tak boleh tak tak main teko ya sandal ini dasnya pusing pindah ini apa ini Nikol, nyapa? Aku sekarang harus ngejulut iki yo. Kene. Tak ngomong, kowe malah ora salah mesake aku nyawang aku jejer Mbak Lala ya Allah. Nyapa? Kok yo mido dari nyakit keprak. Wes selasi. Jalane rupane parah. Jadi kok kok jajan.